Saya terus saya ngelung lagi ini saya. Dek, tengah-tengah nih, terima kasih. Sing sabar to, Le. Niki, iya, iki. Yo. Mikua, Mas. Mas Mikua. Tarik terus, Mas. Sik. Sabar. Sampai iki, Mas, tak tambah iki. Lah, mikmu lah. Mik 5 to. Ini apa to? Cek. Satu aja. Sudah. Kering.
Apa tidak ayo tidak. Ah. Oh, mulai kita, lek aku malah ditanggapi ada ngomong apa? Gak ada. Aku ambil arek-arek. Kon gak kau gayamu tok koyo songo-songo. Rono jalan tepuk tangan. Rono jalan tepuk tangan. Lah kok isan temu. Opo? Iku mau gak plek. Kudu plek. Opo? Ibu. Iku apa? Kesrepek. Kudu. Opo? Kok mau mana? Oh, iso ora? Iso ya. Contohnya. Kan iki. Dunia aja. Oke. Sudah kasih. Muncoro. Oh. Oh, satu. Dale. Oh, Dero. Ambu apa Gi? Mas, awakmu aku tak pernah no, aku lagi nasi ke loro, berarti berkile. Bisa sih no berkile. Berkile mau lagi kene kok sik tas. Lek kon celaka, sapa sih? Yo, pisan kas yo. Aku iki Mas Dukun. Duli ning kon. Coba ini manganmu kaya rombongan oh tak ada makmu lho iku tau sentere murung iku ta kalah isi-isinya yo kamu sing benar bola lho kali yo percaya aku lane. Percaya aku. Apa sih? Jangan karo dia nek. Masalahnya gua bak ke panu. Lah yo. Kok kowe dhewe temen lho, potonganmu lho koyo tremos. Podo lho. Loh, Potonganmu Kamu apa cara ngono biar di tangan kene anjing ganteng yo. Apa itu? Biasane ngono iku malah sama sawer. Iya. Lah yo iya kok gak tumen aku yo. Iya. Kon niku. Apa? Aku nguru ya wis alto. Lah kita maning Mbak. Aku Mas. Yo, terus kan sawerane. Loh. Yo gas alto mulai. Pore. Iku mau tutukane ya apa tutukane? Apa? Tukane ku mau ya apa? Dituntoni. Dul. Bulan. Tapi. Ayo, sikat. Ayo, Go. Kan mau ngomong apa? Dul. Tapi. Penak ya. Oke. Saksi. Oh, oke.
Maksudnya sing putih kumaku. Lah iku maksudnya wis awake salto. Orang ngomong apa? Nah, sing cucu-cucu kumaku maksudnya salto. Sing dicontohi lho. Iki contoh lagi. Contoh lagi. Apa? Siapa? Apa terusan? Siapa? Juga naik dulu. Mas. Goblok, coba. Goblok. Topeng. Kalau. Coplok. Goblok. Coba kene, coplok. Arep kok goblok. Tek katanya jangan tangan mau lo. Delok iku orang ngene. Terus delok aku iku. Step pertama. Celep. Loh. Ono apa niku? Ning, Bro. Balen yo. Celep. Loh. Apa tuh? Ayo gajahnya bareng-bareng. Hei, oh. Apa nih? Kesetrum dulu. Kenapa kesetrum dulu? Izin aku izin. Keliru omong aku izin. Piye to? Lungi. Nek ngomong ku belajar lah dene wis lemes. Lambe kok kaku ngono koyo buk. Lambe aku yo apa? Brengosi mangane dicukur. Tutup. Ya, tutup nopo? Uruke iku bener iku koyo Mas ngene. Ya. Lek diuruki iku didelok, goblok. Didelok ora merem. Aku pingin mbok uruki jalan tangan. Oke, carane jalan tangan. Oke, ayo. Bobol, Mas. Ayo, sik. Ayo, bobol. Loh. Apa? Iki nyambut gawe kok nggawa manuk. Lho gak kok. Masalahku ya dhewe manuk. Manukmu dhewe ngotek. Nange manuk apa? Manuk. Kalau ono. Nange nek kan apa Joko manuk. Nek ndele manuk aja kletek-kletek. Sing duduk manuk. Apa? Iki. Ayo Mas, diuruki sing genah aku Mas. Delok sing temenan li Ali. Delok sing temenan. Oh. Gobloke minta ampun. Ya apa wis didelok. Lho iku matono gerakane lek katanya jangan tangan mau lho. Delok iku orang ngene. Terus delok aku iku aku tangane iki sing diangkat. Ora apa delok bumul sampe ngerti coba delok. Ya kok pindah kon. Kawan. Deal. Oke. Ayo delok li sing temenan.
Ayo, kecil ya, ayo. Ya nih, ya nih. Oh, 1, 2. Oh. Tepuk tangan Bapak Ibu. Ganteng loh ya Allah. Gantengnya apa Mas Ali? Anja. Ayo, Gigi. Ayo sih kok dino loh. Anak. 1, 2, 3. Iki tambah kok ngering ngoyo iku mang. Ora kaya kantong Mantep loh. aku bisa tak duduk. Duduk. Kamu ngerti gak iso? Ayo, Mas. Yo. Oke. Ayo lagi. Aku dekene ya duit Mas. Bebas. Duit adik. Bade. Padha. Iso satu. Piro wonge? Piro? Ini lah binatang tamu. Bintang tamu. Bintang tamu. Binatang. Bin. Bintang. Bin. Bin. Bin rojiki. Bin. Tang. Ma. Tamu. Wes, jangan lama-lama. Hanya ada di Antv. Hanya. Ayo, Mari kita sambut. mari kita sambut Mas Wawan dan Jeber. Oh, monggo Mas Wawan. Tepuk tangan. Sang pujangga anu yo pate pucang karo. Ayo, 1, 2, 3. Tes mari deh mau. Ojo maneh. Oke, ayo. 1, 2, 3. Tes, oke. Yo, lanjut. 1, 2, 3. Iku mang yo, tak delok-delok. Wis terkenal. Masa tahu. Unta. Ayo saiki wayahe Kunto. Wah. Kok iso iku lho? Banter untukmu yun. Masih enak. Malik. Plek. Del. Aku mari. Aja ngomong tau ya. Ayo, bukan Mas.
melu ngene sih. Dek tengah sih. Ya absen sih masalah. Dek. Ya absen dhisik. Umume gandongan iku ya apa umume gandongan ya? Rompi, contohnya rompi Egi. Betul. Topeng dhisik, topeng iki. Dek. Nah, pakaiannya gano itu anak macamnya. Iki penonton cek ro ya. Siji ganong, iki topeng ganongan. Sing keloro rompi iki lepas. Panas. Yo. Coba tri. Nah. Ya, coba. Rompi. Nah, nomor 3. Nomor 3 sambor abang, sambor kuning. Sambur abang, sambur kuning. Oh, sambor abang, sambor kuning. 2 dong. Nah, itu kuning. Tret. 2 dong. 2 dong. Sambor abang, sambor kuning. Embyong ngarep, embyong buri sih. Embyong buri. Yo, embyong buri. Nah, pakai kanane ya. Bahasa Amerika niku embyong ngarep. Kok iso ngandong ora sualan? Nanti kamu. Gak awakmu. Gak awakmu itu waras tak gendeng. Waras. Gendeng tak stres. Awakmu gak sadar kowe awal mau lho jane yo. Iku mau apa? Kon gendeng ta waras? Kon gendeng aku gendeng. Kena suaku. Kena. Ora aku. Wong aku suaku lha iki suaku. Iku mau disekenal ibu di kono kowe, ibu di kono. Disekenal ibu di kono kowe. Berono, di kono. Aduh. Kalau sing temenan nih. Iku mau dek, kowe ibu ngono mau. Kalau ibu kowe sing kuduan kowe. Bro, terus dek cara kowe, Bro. Kamu Dendi. Dendi. Dendi suaku. Ndak, ora Dendi. Ada makane PC ngono ya. Iki ora apa sih kowe ku dhewe. Kata suatu tau. Sportif lokasi Jombok Kecamatan Ngantang Kabupaten Malang Bola. Oh, ada motornya PC. Motornya PC. Kebiasa Mas, ganongan iki bola. Oke, cepetan. Kontrolnya sini lang. Kayak ini, bukan habis gini tolong. Bola ini bola kabeh. Ayo, go. Iya, tulungan to ya lewat. Jeru iki. Iki jeru. Kon dhuwur wae. Reo. Ora. Oh alah ora campur jaranan Mas. Iki reokan bola. Iki
Mumpung anak reak ning nggon desane dhewe pas seperti desa boleh. Mas Sopoti matur suwun sangat.
Ya apa sih? Walah iya Danis. Iya wis nek delok teko levae. Malah tambah ketok. Gigi, guru ana gigi. Pak, ini apa jalannya, Pak? Oke, aku takut. Ya. Nyebur karo apa? Karo minyak. Karo minyak. Lawang mung nyebur karo apa? Kok iso kayak aku wae lho ya gak mutu ta. Heeh. Pukul Mas. Iki reok teko Singosari ngono. Cak Edi. Jangan ngeri. Oke, dibantu jempol bola. Pimpin Faridika nggih, panggah mendunia bola. Legend. Oke, di share bola, dibantu share lewat Facebook apa. Men koncone tambah. Oke sing ero. Oke, semua tadi. Ojone tidak jempol bola. Iki reyok bola. Ayo ngono cek semangat. Janyo. Ya inilah Mas Ali si manusia api. Wacelok.
tunjukkan aksimu loh, Mbak. Iya. Monggo bagus menunjukkan aksinya. Betul ranten apa boten iki? Betul ranten apa boten? Iki mah aku teko Iya. grupnya gak ono kalapan bolo. Atraksi tok piye. Sing ngene-ngene iki. Sini. Ayo, monggo Mas. Asal lawake. Waroke tampil. Iya, kumisnya tapi putih jenggote. Ora kalah pe seru nih kayak ngene bolo. Iya. Disiram sik. Cek iso umum iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, lagi nempune iki mbane.